denganku mawar kuning kan tutup semandi panjang jatuh asik lahir terus iki pasanganku mawar kuning kan tutup semandi panjang jatuh asik lahir.
entek alas, entek omah, entek sawah. Omahe sapa? Wis pokoke entek kabeh. Rungkat pokoke. Omahe sapa? Ya somahe kono kae, pager. Orang asli lho. Soto, soto. Lamat wos katon tejane yen bo brangkaton mancorong nimas wiragane sinawatan ambo seni. Terima kasih.
rasa tresno kang sejati. Ora liya mung kanggo sliramu yai. Rina kelawan wengi tansah memuji. Mugi Gusti kang akarya jagat maringi tresno awake dhewe, tresno kang sejati nganti selamanya. Tak jaluk kanthi banget aku nggawa bocah telu tresnanono kaya kowe tresnani aku. Bocah telu kang tak gawa iki gede pangapuramu nemas pepujanku jantung hatiku sambungku mung waji dalu ngerupi dosa remu garwamu kan mas kala titis sakti ureles parini sampai piranti pan Allah anak alusan sih ya guys Pak No tibang dandutan dia aku mending alusan ini kio kuseng bagus dewe anak kuseng bagus dewe tak kira anak kucing dek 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 zikri Cikri Kurniawan. Besok pinter sekolah
Saweran minta Pak Jon. Pak Jon, kula ken anu marang. Kula niki mboten gawe-gawe. Bos niki saking Noja Mbayat Klaten nyuwun gendeng putra Nuswantara saweran pun nyuwun Mas Jon. Pripun Pak? Angsal nggih beres nggih. Wes aku ning kene wae ben anu adem. Yen wis bisa nyambut gawe nggih, katur keluarga besar Klaten Mbayat. Bapak kula puter nggih menika putra Nuswantara spesial kagem Dik Zikri. Dik Zikri. Tambah pinter ya, Le. Wis mari pur durung to jane Pak Nok? Sudah, Dik. Sudah sembuh? Sudah. Iya. Cep meneng. Cepitir nangis bae anakku sing bagus dewi besok pinter tinggal menengok ger anakku. Pak Jon welas semarang ibumu. Didawuhi kudu Klaten keluarga besar Klaten nggih Pak Jon. Nggih. Duduknya di mana toh Klaten? Oh, teng Mbayat mriko, Pak. Oh, di sini. Iya, tapi yang di sebelah mana? Yang nyuwun ini di Mbayat Klaten sana di lagi nonton. Oh, nggih nggih nggih. Oh, ngapain? Nggih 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 nggih. Dik, kowe kok entuk aku ora tau entuk, Dik. Nuwun nggih, Pak E. Nggih, berkah barokah. Diriska. Rampung mesti kok
Niki salam taklim katur keluarga besar saking Jawi bagian timur. Om Seger Buang, matur sembah nuwun, salam sehat selalu. Manango geranaku aja pijet nangis wae anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah cep menengang beranakku kang bakal tak tinggal menengo anakku welas semarang ibumu didawi kutu buku besok mulutmu gak bau jengkol nyo tak paringi permen kowe kan mau maem jengkol to bu prasmanan ke yo ngerti adoh tunung bapakmu ngayai kewajiban lu yen wis rampung mesti kontur nuswantoro adil ma Om Anggoro, salam sehat selalu, matur sembah nuwun, Umi Asih, Kangge Mia Asih Bijasono, Yudhistira, sembah nuwun, sehat-sehat selalu, Nur Latifah, anjih matur sembah nuwun. Pisanipun ingkang mijil saking laladan Wonogiri, Apri Minul, Nyu Cahya Muda, Dek Yati Absari, Apri Apri Dek Yati, Hapsari, Mindel, Wibowo dan juragane tahu Bu Narti sembah nuwun. Okay, Bu Narti.
Yuk diatur ke ninggal katresnan lumantar swantenipun Minul Hapsari Dek yo. Dek Yati. Halo. Guyu. Wes. Gak apa-apa no. Hari ini kamu julit sama aku sesok wes. Gak apa-apa. Kalau wis sudah loro. Jos. Saiku sikil ku tak ora. Kalau wis sudah loro lho Lin saiki Lin. Ora, jegul. Juragan jiting barang. Wah. Jiting ngomong siapa? Om Suyanto Pesong, salam sehat selalu Mas Mulyono. Oh,
dulur-dulur youtubers-youtubers yang lagi nonton bareng, warga besar Cikupa, juragane bakso Ojo Lali, Mas Mulyono, Bolo Coke, Umi Asih, Mas Suparno, Suparno, Miss Notonggeng, Anjir, pokoknya dulur-dulur Gino Love Indonesia, Omanggoro, Dedek Damar Panji, Dedek Win, Anjir, Umi Asih, semuanya, Mas Subhanuun, Mbak Wanti-Wanti, juga warga besar Seragen, Agramas Bus Official, Anjir, selamat sore, Mas Subhanuun. Oke, tasih kita sapa-sapa juga yang non jauh di sana, yang lagi nonton bareng keluarga besar Kampung Jati Pulau Gadung, keluarga besar Kerawang, keluarga besar Pancawati, keluarga besar Langgeng Asri, Cikarang Anji, keluarga besar Seragen Asri, semuanya Matur Sembah Nuwun. Keluarga besar Gemolong, Pak Enanda, Peleman Anji. Sehat selalu Om BG, Matur Sembah Nuwun, sehat-sehat. Loh, Om Landa sehat selalu, amin. Yo abad dikai duit okeh. Ya, Dedek Damar Panji, pokoknya semuanya, keluarga besar yang lagi nobar, yang dari Malaysia, Singapura, Hong Kong, Taiwan, Pondok Gede. Keluarga besar Seragen ingkang lenggah wonten aladan Ciledug, Anji Masku Mas Suparno. Kita aturke spesial buat Om Lawe Malaysia, lagune Keperanan Rasa Nglirik Aku Dik Wedi. Keluarga besar Macan Mandana, Anji Mas Barep sehat nggih. Macanan Mandan. Oh Manggoro. Bos-bos kita biar istirahat dulu. Peranan jroning atiku nalikaning pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wicaksono lan lebdo ing karya peranan solah bawane nyoto lantip wasis ing dicara wiraga sarta wirama nyoto sliramu kenyokang sulestyo rasa tresno tan saya ngrembaka rino kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netramu yen rasela sajroning batinmu raluput pangraitaku ana tresno sajroning batinku. Peranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar kenyokan sulestyo wicaksono lan lebdo ing karya peranan solah Terima kasih.
sarta wirama nyata sliramu kenyokan sulesyo jroning batin tuwo rasa tresno saya rembaka rindu kelawan wengi wong ayu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi soko soroting netramu yen rasela sajroning batinku ra lupa pandhaitanmu ana tresno sajroning batinku.